ingkang winastan pembangkal pataru dewa karo yojo Rasulullah dharma yang berada sidur al-jawa aston mawang suci. Bismillahirrahmanirrahim. Barakallahu laka wa barakalaika wa jama'a bainakum fihi. Rasulullah jawa aston pinake sidur denake wiji hati. Tiban sampun temapak wonten ing andhap sidur kaki dadi kang roko pecah sak nalika. Percaya nanti dengan syukur kita kalau kali jadi akan berikan rokok ayo jangan dialisi malam berbeda susah kalian bisa berlayang melakukan nah pada kepengen mau kejikan rusak menjadi pasang berikan rokok ingkang rono ingkang rosi brokan bubur deretan rokok kita budaya ingkang rokok sudah dengan ingkang perlu enggal ingkang ambal kaping 3 terus kabeh ingkang rokok ingkang rosi ingkang rokok ambal kaping 3 perang itu anggenya berbeda tindakan sanjetan sama di asuhikan KSI rahikan tujuh sebenarnya rahikan tansa silpi ikan belum dengan orang Mandek sih ya. Apa tuh? Sampai saya sampai ya. Nak dhuwur pasang
pemandangan sing apik mandek tak foto. Dengan prosipun mana ingkang romo sedang ibu ingkang putra pendeta ingkang romo sutro lenggah anggon laras wonten pakyan yang bapak putra. Senyum kak, senyum kak, senyum kak, senyum. Bapak Ibu dilakukan sebuah ibu ingkang romo sutro lenggah anggon laras wonten pakyan yang bapak putra saking hamangkut ingkang putra. Dan kakung kapangku ingkang romo mangken wonten ing wetus kami.